Ini bola. Dia bro. Orang apa ni? Gini. Gue dia takut kalian. Mas, aku ini kemudian. Nah, aku mau kok main bakso. Iku wong sing ndi, Mas? Kok yang wong sugih sak. Kok lagi iku apa ta? Iku ketok nak delok iki wong iso galak iki bener ta ora lah kok. Terus aslinya tawa. Lagi. Bang, beri kalian orang rumah nangis. Nah, terus mau iku tak dano ring omahe. Pas aku tanahe tanah gede ya. Terus tanah 45 hektar. Iki kerjane wae ayo. Dia omong nang. Ene bayi aku dire bang itu ibu kali yo jan ora apa-apa. Karek kowe iki dulu ora gelem ora lek gelem besok iso-iso Mas. Ayo susah bener apa? Mulai galak sebelah ae. Lewat. Ora iso mau. Bisa dikasih. Mau aku. Boleh.